menoso laknat yang ronda dotangi ya. Diobrak-abrik beda dotangi. Tangi. Shh. Tangi. Ayo tangi. Tangi. Tangi yo. Jam itu barang pindah porayu. Jadi baroni bisi jam doan. Jangan menoso laknat yo ngono kuwi doan. Ya jodoh micak kabeh ngono. Pak Percil iki yang sing micak ya ini. Pak Cil. Tangi Pak Cil. Ki mandor barang ki, Dor. Tangi. Tangi yo. Telat kat mau. Ki, matane cek Ria Prip yo ngono kuwi. Wedang opo ngawur wi? Nggih nguyuh, apa ombe? Amit-amit. Tangi yo. Matanya jodoh like Doria yo ngono. Turu bar magrib pokoke amene rada-rada tangi. Ya kuwi. Mbahmu apa? Jan rada patut blas. Ora perlu apa ora patut dicontoh nang ngene iki carane iki. Jam 1:30